Sampai kapan Papai Basuki masih kebayang madu janji ning tenda biasa nang apa sekin langkat tekane Sun Arab nyusul Papai Paris aduh isi kayang kenen wong kan wong demen kebayang angel pisan mata digawat kenangan indah si keringan janjine pasti gula harus sampai kapan masih kebayang madu janji ning tenda biru cagingan nang apa sekilas langkah tekane Sun Arab rusul Papai Sentli aduh diratine kaya kenen wong demen kebayang angel pisan mata digawurune wabil khusus kangge Bapak tuan rumah Mama Haji Kubu Hermanto sarang ibu gue keding wong sing paling sabar dewe kangge Papai Basuki tenda biru kosong dadi kenangan Papai Basuki waktu pulang kampung demenan karo sampean suwun kanggo tenda biru kurang ajar sira rupanya sengaja membuntuti segala tumindak kita Mustajab Rama rintangannya pirang-pirang temen Rama hobilah ayo jim setan dan yang pikaya tunjukkan sira aja main ucing-ucingan layang ratu angin semboyan ratu angin apapun kang dumadi wis dadi resikone hayo apa maning sira kang bakal ganggu ning tujuanku wow jangan rame temen gini wong rame ning dhuwur rame ning ngesor rame aja melu-melu iya date wong urip ngalam dunya mak kudu rame-ramean sira sapa
berantemen dina apa ya? Aduh, ketemu maning karo wong wadon ayu. Setan ngerti ning wong wadon ayu keding. Wong wadon ayu ku aduh rombongan kita. Oh, Sira sapa? oh belum tahu nama gudnya. Dau bae ketemu. Oh, mau kenal ya? Iya sapa? Mau melang di kemat. Indane zaman sekin masih anak ta wong main kemat tuh. Oh, masih anak. Beli garep kemat maning sampean sapa? Oh, dorong oro. Kita sendiarane Cusmin. Hah? Cusmin. Oh, Cusmi. Iya. Bagus temen. Oh. Raina kader kaya rangsel kepedek, Bu. Bagian kayak rangsel sekepedek gak ini. Yo, ya ada pergojolane bapak tua kita karombok tua kita. Cusmin. Non. Sira ngalia sing adepan ratu angin-angin. Oh, hari sampean ratu angin-angin arane. Iya. Bagus temen wonge pantes pisan arane. Nyingkira ya. Yang ondingin sih. Arep apa sih? Ya lawas kita beli mangan-mangan bocah. Beli mangan-mangan bocah. Iya. Emang sira pangannya apa? Mangane angin-angin. Luru angin sing gede kan, sor pelem. Iya gua. Aja macem-macem. Mau. Ayo mangkat. Beli bisa. Mangkat. Bong. Sira rupane garap nantang karo ratu angin-angin Cusmin ya. Aja ngilangaken kesabaran ratu angin-angin. Sumingkira sira sing hadapan ratu angin-angin. Ayo sayang. Wadon-wadon ngancam undak namon lanang ya. Bakal kita wadon soten katone. Tenagane undak-undaki karo sira. Nyingkir beli sira. Beli bisa manusia. Sepisan mani. Beli bisa. Howiyah. Waalaikumsalam. Gusti sayang widi. Segala macam cobaan, pirang-pirang pisan jim setan yang prikayangan kanggan bangun tujuan ratu angin-angin. Apa paling ini? Wah, Allah, wong temen ya. Satuan anak-anak baik. Sepeda wong. Hai. Pada mending kabeh wong iki. Wong. Ana wong beli ning kono. Siraku micek ta matane. Nggih. Ana suarane mah. Raira wis pada menyon kayang kono. Nang ora didang-dang-dani, sekretarisnya beli dia duit. Ya date maklum. Setan sikile sampai kayak sumpit yang pangsit. Baru beli tas jaket rendengan ora libon-bon acan. Adi sirang gawa apa kun? Hari sampean manusia dah boy. Katone siapa? Ireng-ireng bukan ku sampean ku patok lah. Gawa apa? Oh belum tahu ya. Iya. Makanya harus gaul coy. Setan ngerti nih gaul keding. Walaupun begini juga anak gaul. Gawa apa kun? Dot. Dot. Iya. Udah temen. Dot dari Indonesia. Oh, sing endi? Sing Arabina. Sing Arabina. Iya. Sing Arabia. Si numpak kapal ka bos. Iya. Si numpak kapal ka rada desa Arabina pinggir desa Gubagabik. Duduga Gubagabik Abu Dhabi. Iya sing desane akeh tampae kat ning dhuwur ka. Sira saparane